marangsang biasa laksu. Biasin bibit dalam muntuk terus lu semanunggal tiap-apak lu bisa dipisah no. Lintang Asmoro.
katresnan kuwi ora iso dipaksake. Ning lamun wis padha tresnane ya angel arep dipisah. Bisa mo. Itu mas. Namanya kekuatan cinta. Awake dhewe piye? Angel dipisahno. Oh ngono. Senajan awake dhewe berbeda. Beda keyakinan. Yo, berbeda keyakinan dan berbeda. Maksudnya keyakinan piye? Yo beda keyakinan. Sampean yakin, ning aku ora yakin ngono iki lho. Oh. Begitu. Mesti kowe yakin. Iya, piye? Nek aku nembak sampean, aku mesti gelem. Ini sampean mesti ora gelem iki beda keyakinane kuwi. Iya. Oh. Mesti beda keyakinane ngono. Wiwin. Dalem. Mangertenono. Piye, Mas? Nunggu sik. Oh, wis to. Wis, ra sido. Diketepi Pak Margiono. Pak Margi. Iki aku tadi kode karo Pak Margi. Ayo, lak sat. Yo, siap, Pak Di. Mereka pinaregyo akhir penutupi remat dining pocor ansawtas benar untuk sasono pinajang. Mereka Mbak Monica Endarto ingkang ditika sama kapici kita subo manggolo mugi samek tok ing gati nyamek taken para paraga ngiripun badhe sowan wonten ngasanipun sagung para tamu kagung semana putri sagung para tamu sawetawis sang pinaregyo ingkang pinarak wonten ing dampar wisuda ing ledhai swasana kepareng badhe natepi kirap santun busomo isa mangguru busono katare ndher angas busono kasatriyan ingkang mriku para tamu mugi pinarak sekeca mardika. Sang Patih Sikrohanoto Wedhus nyawiji kumala tambya-tambya kumregut lampah pinarung kebyak wantang agadeng ku malar ngebegeng sorak eku murung lemon kebyar sosweranipun nipun bocah ayu wong
ngene kok ana wanodya ayu sing jengkeng ana kono, Yung. Iya kuwi kok tak sawang-sawang ana sing klewer-klewer to, Yung. Ngawurmu kuwi wedok ya, Nduk. Sagumpur tamu mangga sang suba mangga ingkang wis anjek wonten sak ajeng sasono menajang. Lajeng samangke sing sasmi to dhumateng Kang Winumoho, samangke kita mandhap saking Palangkariro. Madhepi sang pinarga sarimbit kepareng natepi madening upacara kirab ngaten dalan wonten samangke. Lumarabing sang pinarga dalah para paraga kirab pindha sang Narendra ing ngarembe cangkrama. Sri Narendra kami nolnya weng jagat raya bapu permanem rete rob sidem permanem tan ana sabawaning panek walang alisik mangur godhong kakaipun datan ana kang obah samirana pasene datan lumampah ingkang kabiyarsa amung swaraning pradonga hangayut-hanyut hababar ketawang lang kita Sri Narendra laras pelok padet barang luring taratak sendon kepok imbal kita sih naliko samun mo anyaring remat dini kirap santun busomo ingkang sinawang katon atut runtut rembut matut toto tumoto kebaing prolomito ingkang mundui ngayun ingkang lemak sono sabecak maju sabecak kandek ingkang binatan subo menggalan lampah ingkang kaya mangkono saka sasmita dumateng Kang Winuho kala wonten dene semanjing kebenaran agung aja gumampang supaya uripmu ora nemu sarang tunjang aja seneng sembrono supaya uripmu ora nemu panggodha pangrencana aja kesusu undak kleru becik sing setitik ati-ati karepen ora kene sing awas karepen ora tiwas sing waspada dimemangi bejo lara aja Dinda ingkang ngadherekaken sang Pratiwa manggala suba ugi winatan satriya kembar kembar tetekiat kembar warna kembar busana mangono sasmono dumateng Kang Winuho ika sampun kebecak kating beragung bebasan lolo ning katunggal denira kudu pirmana kecipta rasa ngakarsane basan kul ning katunggal isa mangke badhe manjing wonten pantes busana lukar busana kating enten angras busana kasatriyan bisa purnu keparang pada suara malih pun tengah sari pun sagung poro tamu thank you.
Lewat negara mereka wonten bapak ibu para tamu yang badhe foto sarangan pamogati keluarga besan monggo saged pinarak wonten ing sasana pinajang Pro Kadang TGS monggo Mbak Marsini tanling gawe seneng. Mereka tasih wonten ing swasana menika sak wetawis para tamu lenggah keco. Nggih. Acara terus madine ajur ingkang dereng samekta. Nah, iki mbok menawa arep foto selfie-selfie monggo saged pinarak. Selfie-selfie lho. Ora apa-apa, arep foto karo pamangku gati keluarga. Kan ora apa-apa karo nunggu ngantene. Mbeli mboten foto pasangan saged foto kali penyanyi saged nyang ngambil pinjam pasangan boleh kan pinjam tok lho khusus foto tok foto tok ora go Bali iso nek go Bali rak ya malah bocor anjing menika ingkang dereng katuraken pamundutan sing ingkang pamunggu gati pamunggu gati wonten apa Pak D gubuk asmara apa susu murni susu murni hah Buku Asmoro, Buku Asmoro. Jenengan arep duet karo Pak Marsini mboten? Nggih, monggo, Pak. Pak De, jenengan nyanyi karo Pak Marsini berdua. Berdua karo Pak Marsini, ora apa-apa, ora roro. Wis tenan. Mengke nek wayahe mlebet kula lebet. Heeh, lho, ora ngerti mlebune diwangi klebokke, ayo piye to, Pak De? Lagune lho. Monggo. Iya. Dipun caosi wadah kondo. Kersa Pak De, kersa mboten Pak De? Kersa Pak De? Walah. Kok kaya ditari apa? Gar garwane ana kene, wedi nate seneni. Monggo lajeng ke wolo. Kalian nunggu info saking saka pusat. Info saka pusat. Yes, yuk lanjut gubuk asmara. Para kadang taling gawe seneng suka panganipun tengasenipun para sedaya makaryo sarangan HRC Audio. HRC Audio. Say ho! Oh,
kaya ngene. Zaman TGS dan wis gayenge kaya ngene dan saat-saat ini untuk seni. Wah, wow, itu masih harga stabil lho. Welok di kala negara mungkin masyarakat dokuming wah iki sembarang mundak kabeh regan kuwi jan ganti rego. Ning seni iki campur sari tetep ajeg kowe. Malah melorot ngenyang terus. Mas melorot, ya ora melorot. Niku mboten kelarangan, Mas. Iso dikurangi, Mas. Wis ngono kuwi. Elok to kuwi. Yo, lanjut. Eh, menika lagunipun ajeng rampung, Pak. Wah, nggih. Piye iki? Kersa nutup. Mbok milih kersa nutup sak menika. Lah, mesake, Pak, dulu. Monggo. Dewange nutup, Pak, aja dikeler-kelerke, Pak. Lha iya. Heeh. Paring asma Bapak sinten menika? Pak Slamet. Nah, jan ngersake gubuk asmara. Oh, tetep ora kersa ngewangi. Tetep ora kersa. Tetep piyayu ra dermawan. Nek cara tawake Mbah Sura dhewe to. Heeh, aku tak gelem tak tutupi tak rungkepi. Mesti gelem. Nggih. Cetet tan kira ki arep nyerai Mbak Maras ini tuh bablas rene. Kok yo aku kuwi lho lek yo ayu ngono to, Pak. Iki sing ndek omah. Oh nah. Wah lah nggih. Wah lah nggih nggih. Jan rumangsaku iki. Sampun monggo. Di bawah komando jenenge ya. Mereka dereng paripun monggo sampun paripun samangke lajeng mawon manjing wonten ing sasana Pinajang ngatur dumateng juru sembaga. Yuk, Wiwin San, tiga. Terlalu. Wah, Haji. Orang. Menunggu spot, sebenarnya ada spot. Orang. Ya, kita enak ambil aku kira ada sentimen, no, Mas Ketir. Ada sesuatu, Mbak Wiye. Iya, Mas. Beringosku ngapa lho? Iki asli lho. Oh, jangan salah cewek berkumis tipis ki. Apa kuwi? Ada maknanya ya? Ada. Oh. Cewek berkumis tipis kuwi setia, Mas. Eh, setia. Iya, tenan lho. Ndak iya? Iya. Iya, alhamdulillah. Nggih. Pripun lho, Bu? Ibuke sajake kok bungah men ya, Mas. Lah, yo menawa ngati. Wah, anakku tak entukne anakku wae. Berkumis iki, tipis. Timbangannya suasanane kan rada anyep nek bapak ibu orang njaluk lagu. Nyun lagu nopo Bu? Mang njaluk Bu. Mang njaluk nopo? Wis pokoke. Wis. Wirang. Kok wirang to? Ora apa-apa. Sing rada sing apa? Kerinduan. Sakit rindu. Sakit rindu. Oh, oh sakit rindu. Aku ngerti. Oh, mesti ngono ibu iki saking-sakinge menahan rindu kita dadi sakit no lo, Mas. Oh, no, ya. Heeh, dodone iki dadi sakit no lo. Sakitnya tuh di mana? Di sini, Mas. Delo. Aja demek lo. Lah oh. Beto nek aku sakitnya di sini nek sampe nek no sakite ning kono lo. Lah iya nek mare kotip ki. Aduh, sakitnya di sini. Lah ki opo? Sampe niku aja niru Mas Ketip. Ora cetok. Anjay yeah. Niki wau tase wonten susu murni. Susu murni. Kuwi sing gunjing sing gunjing pemandu pusat ki kono sing gunjing danane kono ke Pakde kae kuwi keluargane iki. Anjay. Yuk lanjut. Terake. Oh tak kira Pakde nyumbang lagu tak kira. Tak kira iya lho. Yuk susu murni dipenatraken. Nah, niki makarya sarangan saking Prokadang HRG. Kok rumah aku sone jan elok menih iki. Meja saking pundi, Mas? Eh, ngendi Mas? Sing ngendi, Mas? Ngemplak. Oh, ngemplak. Welok yes. Jan. Ya kono kae. Heeh. Jan sone jeming tenan. Anyar kok. Oh, anyar.
kaya ini potongan anyar. Yuk diatur lagi. Tak tunggale pah repot iki, dadi ora sang ngrasake bae.